Wong bobot 57 kok iso lemu iki piye? Siap, roll. Roll and action. Oh iya, hubungan karo Niko piye sih? Ya kayak konsep biasa sih. Sing lanang dong kamu. Niko tuh pernah ngajak ke pacaran sih, Sisa. Tapi nek semisal wae ngajak ke pacaran, kan nerima wong gak? Ya oke lah sih. Kenapa gak sah? Niko lo tulus karo kowe. Kowe ngejar kowe yang suka yang ngono. Kata emangnya seneng mbek kowe tenang sa. Wong kaya ngono jadi sia-sia. Coba pertanyaan iki tak walek nang kowe sih. Nek semisal Niko seneng karo kowe, terus berjuang tenan go kowe, tulus go kowe. Sudah kan Pak? Nahan. Malah nahan. Ulang Pak. Lagi sing iki tulus ya, kayak tulus sih. Biar ini nyambung. Wong iki Niko iki tulus karo kowe lho. Berjuangnya tenan nggih mbek kowe. Serius banget mbek kowe. Mosok ya cowok setulus kayak Niko mbok Sia-sia. Mbok tolak. Tolak. Kat. Tasya boleh agak mundur. Cinta agak maju. Maju. Nah, Apa mak tiba lho, Dim? biar timbang. Apa ini sapa iku, Mang? Nek tiba. Lagi ya. Enggak usah ragu-ragu sa, anggere. Dar. Tapi biar aku balik. Gini dia tak kirain salah. Ya bodo amat dengan kameramen ya. Tekat apa? Roll and action. Oh iya, hubunganmu karo Niko biasa. Ini kayak kanca biasa sih ya. Makanya saya ngejar-ngejar kowe gak sih? Ya ngono kae lah. Tapi Niko pernah mencoba pacaran gak sih, Sa? Nek semisale Niko mencoba pacaran, buat terima gak? Yo gak lah sih. Kenapa gak, Sa? Wonge lho tulus karo kowe. Wonge wis berjuang karo kowe. Kata emangnya seneng tenan karo kowe sa. Wong kaya ngono aja disia-sia. Coba pertanyaan iki tak walek nang kowe sih. Semisal Niko seneng di kowe, tulus tenan karo kowe, berjuang tenan karo kowe, terus ke ditembak, mbok terima apa ora? Yo gak lah. Jangan apa alasannya. Soalnya Miko ya ngerti dhewe lah, Sa.